alamatnya sampai ke belasuk-belasuk margunya ke HP aku kan ngenut BPJS, tak gulai alamatnya loh gulai alamat ke manut HP mm -mm. kan jadi kan di sana warna raja tak gulai mm -mm. yang BPJS gak ketemu belas mas berapa yang putus ke semasa, biye? kuwi gawe BPJS kuwi lho petane HP kuwi lho GPS GPS ora BPJS kaya wong loro e eh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. سيدنا ومولانا وحبيبنا وصفينا وَخُرَطُ اعيننا على محمد اللهم صل على سيدنا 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 محمد والله تعالى في الكتاب الكريم A'udhu billahi minasyaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Wa ita'adzana rabbukum La'ing sakartum la'adzidanakum Wa la'ing kafartum inna adza bila Wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Man ahaba an yubsatolahu fi Wa yunsa'allahu fi atsarihi fal rahimah Al imanu Al imanu nisfani Nisfu bisabri wa nisfu bisukri wa qala ba'du ahlul khithmah sabejo bejane wong kang lali isih bejo wong iling lan waspada sae eleke elek menungsa mesti ana apike sa apik ape, ape menungsa mesti ana eleke Ojo rumongso bisa bisa ngrumang sani Mulat sari rohang rosawani so Becek ketitik olo ketoro Sopo kang temen bakal tinemu Sopo kang tekun bakal ketekan Sopo kang disi'i olo Sopo kang bibiti olo Ingkono wahyune bakal sirno Dumateng para alim ulama, bapak kyai Bunyai, para santri ingkang rinten dalutan sah sumanding kitab suci wahyu ning, ilahi. Pinangka panuntun kiblating manemba ingkang sayektos kula tak dimi sedaya fatwanipun, para sepuh sesepuh ingkang pono ing pamawas ledo ing pitutur ingkang satuhu pantes pinundi. Para pangemban pangembating praja manggalaning desa Wabil khusus Bapak Kepala Desa Desa Wonorejo Soho jajaran perangkat desa Milai saking carik Mudin kami tua Bayan Jogoboyo Uceng RT RW Lansak Pinunggalanipun Pejabat Muspika saking Gandusari Wabil khusus Pejabat Bapak Camat Bapak Kapolsek Utawi Ingkang mewakili Bapak dan ramel utawi ingkang mewakili lan sedaya para jemaah Bapak Ibu ingkang rawuh kelenggen dalu punika ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Sepisan boten wonten tembung ingkang langkung sae. boten wonten ukara ingkang langkung sae, boten wonten ucapan ingkang langkung sae. kejawi namung ngagungarke asmanipun Gusti kanthi ngucap alhamdulillahi alamin taruna barokah taufik sarto hidayahipun sahingga ing kelenggan dalu punika penjenengan sedaya lan kula saged makempal manunggal wonten salebetipun silaturahim kanthi mboten wonten alangan setunggal punapa allahumma Sholawat miwah salam mugio kunjuk ngersa dalam junjungan kita Nabi Agung Muhammad Shallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Panjenenganipun pinangka mustikaning para umat apa ring jagat socane rat jalma pinilih ingkang sampun ngentas nuntun tumuju wonten ing marga ning kautaman Arupi wawarah agami suci Islam ingkang kita rasuk, mugi penjenengan sedaya lan kula tansah dipun akeni pinangka umatipun pikantuk pitulungan saha Binjing Benjing alam Yaumul Qiyamah Allahumma Mugi wonten ing acara ingkang sae wonten ing pertemuan ingkang sae punika. dipun catet kalian Allah subhanahu wa ta'ala pinongko amal kesainan penjenengan sedoyolan kulo kagem pancatan penjenengan sedoyolan kulo lumebet wonten suargani pun Allah subhanahu wa ta'ala mugi wonten yang acara ingkeng saya puniko sageto manfaat sageto maslahat dumateng poro umat selamat dunyo selamat akhirat Allahumma luan pangapun dan sak kulo matur katah Iwan panggabuntan saat ini MC ini ngedek-ngedeki. Monggo sesarangan kita sambut mawiduh kasanah saking al-ustad. Cak yudho bagiak. Iwan panggabuntan kalau senes ustad, kalau namung dagelan. Lo namung dagelan ingkang in, in, insya Allah gandul sarungnya alim ulama gandul sarungnya kiai sarang sarang penjenengan mengkelu mebet wonten swarga Allah amin Allahumma buatan patek kajen niki kula wau wis dalane kaya obat nyamuk munyer-munyer dipapak karo panitia ning Indomaret mubeng-mubeng tekodok ora jujuk ning omah lah kok dijujuk ning kandang wedhus ngarep kandang wedhus ngarep niku niki berlambang lho wedhus niku nomere 35 namung ngoten thok kula wedhus niku nomere 35 Alhamdulillah mandap saking berikut jujok wanten dalam ipon Mas Pak Mujo Pak Mujo nggih dia lem ngarep boto genteng tumpuk tumpuk niku nembi omah ngarep dereng melebet jajanan nek aku waroti tumpuk-tumpuk kangge nyuguhi kula Niku nembe omah sing tengah kula mlebet teng jeding gombali tumpuk-tumpuk sak Wis oh. ndiak awani e wah apa ngantek rung sempat umbah-umbah Gombal tumpuk-tumpuk mboten masalah sing kira-kira teng pandangan kula rada gak penak niku sitok. Barang jero teng Nek nuwun sewu nek piyayi putri karo piyayi kakung niku beda. Wong wedok karo wong lanang niku beda. Wong wedok niku anggon nanggon Janeh ta barang ketok ora dikaei bros direnda. Barang ra ketok kok dikaei renda, pita. Tak sawang-sawang lah kok kaya terop. Alhamdulillah saged sowan wonten priki. Esunipun kula sowan wonten priki menika mboten tenggene sinten-sinten kula sowan wonten dalemipun guru kula sowan wonten dalemipun ustad kula awit Pak Mujo punika salah setunggalipun putra saking panjenenganipun Mbah Oli Mbah Misran. Pangapunten, <laughs> <tuh> <tuh> Yai, guyon. Mbah Misran menika Kiai Kura, guru kula, ustad kula, takdim kula, sungkem kula katur dumateng Mbah Kiai Misran, mugi panjang umur saged tutuk anggenipun ngomong anak putu. Amin Allahumma <tuh> amin. Pun pangapunten, guyon ngeten mawon nggih. Mandak dadhelan kok. La nah, kula ajeng ngomong pripun wong Pak Kades kaji Pak Haji Daud suwe mandi Wong loro gawa rono mesti mari bayek nangis suwo Mbah Daud mesti meneng Loro panas disuwuk ilang panase Loro mata disuwo ilang penyakiti e Ajeng ngomong napa sing kula pamerne saking ngawi nopo ngaji kalau kalah alih piyayi mriki Kepala desane Haji kulae umproh jek su Februari Mun sida mun kula lunasi ya namung kurang gang salewu, ngenteni dalu niki lho okay? sing kula pamerne napa nek teng mriki wis nggih sak saged kula dasare kula nika seniman alhamdulillah Kali pengurus besar Nahdlatul Ulama kula dideleh wonten Les Bumi. Les Bumi punika lembaga seni budaya muslimin Indonesia ingkang bergerak dalam dunia seni dan budaya di bawah naungan Nahdlatul Ulama. Matur nuwun, Mas. Nggih, suwun. Durung enek setengah jam, ya. pokari karo larutan penyegar wis neng dhuwur panggung. Unjukan teng mriki pantes, tapi nek jajan mboten pantes kaya wong tunggu warung. Nek unjukan ngeten iki pantes, biasa, ne, nek jajan niku kalih panitia dilebet ne, mobil Biasa Biasane, biasane ngoten biasane ya, ngoten. Ya, <laughs> ya alhamdulillah mengke sak saged kula mbok menawi mengke omongan kula sae sampean engge menawi omongan kula kirang nyocoki ki penggalih penjenengan kirang cocok wonten raos panjenengan kru ae ngrungokne kucing kerah. Setuju nggih? Salah ngundang aku. Niki mungkin gak sakit kulah lah kuloh ngomong niku wau Pak Kades minggah, Pak Camat minggah, sae-sae ketua panitia, Pak Mujo munggah sae saya, terus kulon ndredhek aku arep ngomong apa ki ngko aku. Napa milih tengajeng menika saking Musbika, Pak Camat, saking Koramil inggih Rawung nggih Pak nge? Saking Polsek, Polsek menika polisi sing paling tuwek sebabe sekembon Pol, dadi Naten iki. Nuwun pangapunten asline ngundang kula niku mboten perkara ken ceramah karo Mbah Lurah. Sampeyan matur nek menika sing damel acara lare pemuda nggih. Dadi pemuda ngundang kula niku mboten perkara ceramah ku apik, mboten perkara ngaji kula kondang. Perkara kondang gel asline. Nggih napa nggih? Nggih. Mun ora tapuk lambemu kowe. Wis alhamdulillah. Syukur wonten kersanipun Gusti saged sowan silaturahmi kalian penjenengan. bakunipun mengke sak saged kula nggih kula insyaallah matur utawi ngomong ingkang sae. Wong urip wonten ing alam donya niku nggadai dosa telung perkara. Wong urip ning alam donya menika nggadai dosa telung perkara. Sing siji dosa karo sing gawe urip karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. sing nomor loro dosa marang sapa daning titah sing nomor telu sing sok kalau mangsane menungso lali sok kalau mangsane menungso ora tau gatek tek nih gih meniko dosa karo alam Menungso nggak ada dosa telung perkorosi siji dosa karo sing urip loro dosa karo sapa daning titah sing nomor telu dosa kali alam al insanu mahalul kotok wanisan menungso papan dununge salah lan luput papan dununge salah lan lali dosa karo sing gawe urip dosa kalian Allah subhanahu wa ta'ala gampang cer gusti Allah punika moho pangapura gusti Allah punika moho pangapura inna gofurur rohim gusti Allah moho pangapura menawi penjenengan nggak ada dosa nggak ada luput kalian gosya Allah subhanahu wa ta'ala sampeyan tobat Insya Allah mesti bakal disepuro kalian Allah sepiro gede ini dosamu isih gedepangappurane Gusya Allah sepiro, akeh dosamu, isih jembar isih akehpanggapurane Allah subhanahu Wa ta'ala dosa kalian gosya Allah gampang pokok awak edewi gelem tobat ora bakal mbaleni kesalahan meneh nyuwun pangapura kalian Allah mesti bakal diapura Innal insana lil kafirina hoblal taubatan wadah kola alal janati naim Innal insana sak temene menungso lil kafirina nadian niku kafir ora percaya marang ananing gusti hoblal taubatan nanging isih gelem tobat wadah kola alal janati naim mesti bakal diapuro dilebok nih marang swargane Allah subhanahu wa ta'ala Allahumma sallala Muhammad Amin. gampang nek dosa kare gusti ya Allah sing nomor loro dosa marang sapadaning titah dosa ing antaraning menungsa karo menungsa. Gampang. Pokok sing rumangsa so salah ndang jaluk ngapura, sing nemehi pangapura ya maringi pangapura, sah wis ora dosa. Sing jaluk ngapura ya halal, sing menehi pangapura ya halal, dadine halal bi halal, sah dosane wis lebur ilang. Sing sok menungso lali niku dosa sing nomor telu, dosa karo alam. Wong nek kedosan kalih alam godhong suket isa nrimpet, watu krikil isa nyandung, golek pangan, golek rejeki sak taran-paran, seret mergo kedosan karo alam. Kamangka Alam niku dumadi saking anasir petang perkara bumi, geni, banyu, angin. sing dadek ke alam punika bumi sing sampean idek rinolan lan banyu sing sampean unjuk angin sing sampean sedot damel ambekan srengenge utawa geni sumber panguripan sok kala mangsane sampean ora bersyukur Nglalek nglalekne kedosan karo alam akhire kedadian wontenipun bencana alam merga sampean ora gelem bersyukur Sampeyan ora gelem njaluk pangapura kalih alam, sampeyan ora tau gelem ndongakne karo alam. Wong sing kedosan kalih alam godhong suket nyerimpet krikil watu iso nyandung golek rejeki sak paran-paran srek. Kamangka alam menika dumadi saking anasir petang perkara. Bumi, banyu, geni, angin. padha kalian menungsa menungsa lair cenger lair ceprot wonten alam donya punika inggih boten ijen kalian Allah taala dikanteni sedulur papat 5 pancer nek wong Jawa ngarani bumi geni banyu angin nek mbah-mbah mbiyen mbah, yi-piayayi Luhur Jawa ngarani sedulur papat lima pancer sing mapane neng keblak etan kidul kulon elor, pancer tengahing awa dhewe sing ngrewangi sing ngiwangi ngreksa awa dhewe Rino lan wengi anasir petang perkara sing manggone ana etan rupane putih anakana sirik angin dewane Bayu dina pasarane Legi Dadi legi niku manggoe neng wetan. Rupane putih. Ana sireng angin, Dewane Bayu. Dina pasarane legi. Nek sing manggone neng kidul, rupane abang. Ana sireng geni, Dewane Brahma. dino pasarane paing. Paing manggone neng kidul. pasar pundi Oh kampake dinane paing ta Manggone mesti kampake sisih kidul saking mriki Sing manggone neng kulon warnane kuning anake sirebanyu dewane hapsara dina pasarane pon pon manggone neng kulon nek sing manggone ning elor rupane ireng anase bumi dewane kala dina pasarane wage mulane kala punika wektu sang kala punika sang waktu glendenge wektu mesti gawa bumi enek awan enek bengi enek padang enek peteng mulane mbah-mbah Jawa nek ngeten iki pitung-pitungan Jawa ngeten iki Kula niku belajar keng Mbah Lurah Daud niku suwi ngeten iki. Kidul niku paing, nek lor niku wage. Mulane sok wong nek jodohne anake kidul kalau lor, wage petok karo paing niku sok kala mangsane geseh dadine geying. lor karo kidul niku wage petuk paing apa neh satwane sing gedhe setu paing karo slokso wage niku mesti geng cilike golek sandang pangan seret gedene mesti pegatan niku mesti pokoke eh, pasarane geng niku mesti kanca kula dhenten ngoten niku pasarane ya geng ya pegatan tapi rata omong omongne koe becahe nek nesu aku gak di shooting koe tinggalni pun para leluhur budaya adat ingkeg rumahku wontening tanah Jawa punika tinggalgalaning para wali ingkeg siar agama suci wonten ing tanah Jawa Islam Islamku gamel petungan ora kok Angger nek wong Jawandamel petung Islam ni damel petungan salat nawon nggak wetungan kok magrib telung rekaat ngisak petang rekaat subuh rong rekaat sampeyan jajal tanpa hitungan subuh pulung rekaat tabu Ipak Mudin sampeyan dianggap aliran sesat sampeyan Ngpo mawon iku ndamel petungan lume bete agama suci wontening tanah Jawa sing beta para wali para sunan Eng antaraning agama karo budaya bisa melaku bareng ora ditabrakke. Nek cara bahasane nah ndutul ulama, al muhafadatu ala hadimi salih bil jadidil aslah. Budaya nek sae monggo sareng-sareng dingge, tapi nek budaya menika kirang cocok utawi kirang sae monggo sami-sami dipuntilar. Budaya sing apik dinggo sing apik. Napa mleh awake dhewe urip neng gone. Indonesia negara kesatuan Republik Indonesia Nek hadratu seh kiai haji maimun zuber Niku merdeni empat pilar kebangsaan Niku soko tembung PBNU P menikah tegese Pancasila B menikah bineka tunggal Ika N NKRI harga mati U punika undang-undang dasar 1945 Pancasila Bineka, Tunggal Ika NKRI harga mati undang-undang dasar 1945 disingkat PBNU jadi wong NU menika pilar kebangsaan sing jogo sing nyekel wih wargo nah datul ulama kados penjenengan sedoyolan kulo punika amin Allahumma Enak urip teng Indonesia niku wis penak-penake wong. Napa melih TNI kali Polri ne bersatu dengan rakyat Indonesia mesti semakin kuat. Nggih napa nggih? TNI lan Polri wono pribadine dewi dhewe Aja njagakne Pak TNI karo Pak Polri, tapi ketertiban dan keamanan lingkungan meniko tanggung jawab kita bersama. Ayo padha dijogo, ayo padha direksa warisaning para kiai, warisane para pejuang negara kesatuan Republik Indonesia. Penak awa dhewe urip nang Indonesia. Napa melih teng Wonorejo mriki. Tanae subur, makmur, tanduryo poe mesti semi. Kula wae disugui kali Pak Mujo, kacang, jari ya kacange Dewi. dahar pelem lauwu disugui jare ya peleme terus dahar temburi lauwu ndok jare ya <laughs> <laughs> ndoke dhewe <laughs> ndoke pitike dhewe Hayam tentrem guyup rukun wonten desa ngeten iki mboten terkontaminasi dengan hiruk pikuk ibu kota sing dina-dina isine mong gegeran dina-dina isine mong demo gak mungkin nek ning desa Wonorejo ngeten demo gak mungkin wong Pak Lurah kepala desane hebat tukang suwu Milani pun duan pangapunten pengetan maulid Nabi Wiyosani pun kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam niku negoro boten peringatan maulid Nabi peringatan nopo kemawon hari besar Islam PH BI peringatan hari besar Islam puniko yang ada yang kengwonten namung neng Indonesia Timur Tengah Wonten Afghanistan, wonten Syria, wonten pundi kemawon. Sampeyan nglumpuk ngeten iki wong 10 ngoten ae. Mulih gak nggowo ndas. Perang geger mriku. Mboten kados Indonesia, guyub rukun. Amargi nopo? Antaraning agama kalih budayane mlaku bareng. Budaya tanpa agama ibarate kaya wong numpak sepeda sing tanpa rem, kebablasan mesti nabrak-nabrak. Semanten ugi agama tanpa budaya kaku, fanatik, buta. Tapi nek teng Indonesia utami ini pun ahlus sunnah wal jamaah nahdlatul ulama antara neng budaya negara lan agomo bisa melaku bebarengan bisa sinkron untuk menjaga negara kesatuan Republik Indonesia karena NKRI adalah harga mati semangat ngeteniki nopo melewes warak sugui karo pak mujo rawon kerupuke digaya bombo padune nggo nutupi wae sing cilik-cilik <Nabim> tapi mboten napa-napa bersyukur alhamdulillah piyayi mriki grapiyak-grapiyak saestu remen ngoten niku Sejatosipun si pun gengotan meniko, pengetan maulud Nabi meniko, kang ngurmati. Wiyosani pun kanjeng Nabi Muhammad uki meneladani beliau sebagai manusia terbaik, sebagai makhluk terbaik di alam dunia ini. amargi punopo kanjeng Nabi puniko, lahat kana lakum virusulillahi uswatun hasanah. Pinongko contoh, pinongko tulodo, saya wantening alam dunyo tumprapi menungsa Kanjeng Nabi Muhammad menika uswatun hasanah tulodo ingkang sae diutus wonten ing alam dunya inama bu istuli utanni mamah harimal akhlak kondandani akhlak Kanjeng Nabi diutus wonten alam dunya punika kondandani akhlak akhlak punika nopo. di pekerti kang luhur akhlak punika punapa tata krama akhlak punika napa sopan santun subasita punika akhlak contone pripun nek enek wong jagongan cah enom liwat ning arepe wong tuwek nduwun sewu pak Dih. akhlak sae Neng pos kampling, rame-rame, enek wong liwat, numpak sepeda montor. Paling tidak, ayo alon, karo ngebel. Dut, monggo pak, saya nikwa klak. Saya nikim boten. Gang cile, enek wong jago, malah di-player. Nge, nopong, Kanjeng Nabi jutus wonten teneng alam donya pun itu kan dandani ahlak. Wama arsal rahmatan lil alamin. diutus ke alam dunia ini kok rahmat semesta alam buatan rahmatan lil muslimin buatan rahmatan lil mukminin tapi rahmatan lil alamin kanggu sopoy se alam dunia rahmatan lil alamin kondandani akhlak budi pekerti yang saya unggah ungguh toto kromo subosito sing cilik bosok, karo sing sepuh semanten ugi sing sepuh saged ngayomi kalian sing nem saling hormat menghormati saling sayang menyayangi punnika akhlak ingkang sae Budi pekerti ingkang luhur jer kanjeng nabi punika menungsa sing iso menungsake menungsa ke menungso, supaya dadi menungsa wong sing iso won ke wong supaya dadi uangg hangil iki kata-kata nih, kata -kata nih. Uwang sing isa nguwangke uwong supaya dadi uwong. Manungsa sing isa menungsake menungsa supaya dadi menungsa. Cara tembung endahé humanisme memanusiakan manusia. Uwong ke wong. Sakniki angel kon uwong ke wong ngono ae. Ngelok kancane kon su Kok oh kidul gitu tek. Angel sak wong kon nguwongke wong. Kamangka Kanjeng Nabi menika wong sing iso nguwongke wong supaya dadi wong. Menungsa sing iso menungsake menungsa supaya dadi menungsa memanusiakan manusia, nguwongke wong. Hormat kali sinten mawon, bekti kali sinten mawon, sayang kali sinten mawon, tanpa <tuh> terkecuali rahmatan lil alamin, sinten mawon buatan rahmatan lil muslimin, buatan rahmatan lil mukminin, kau wabah dirahmati. Buh niku wang non muslim, buh niku wang randu ya gomo, mboh niku nopo, kabeh. Milanipun pun kekompakan dan keguyub rukunan, kados dalu pun niko, luar biasa sangat. Menikam pun salah satu nulat lekasipun kanjeng Nabi Muhammad Kados dalu punika sampeyan guyub rukun. Sedoyo sing rawuh, wih, madhep rene kabeh. Ana sing madhep rono sitok. Oh nguyuh e kae, Pak. Lanang kae ketoke katur ditutul-tutulno tembok. Ya panci nuwun 1000 nek wong wedok karo wong lanange pipis resik wong lanang. Wong lanang nek pipis ngalor ngidul nggowo obat to. Bar no diobat abite. <tik> <tik> oh, piyai putri niku alah piyai kakung benten kok nek wong wedok piyai putri. Nek pipis sih, golek nggon sepi, golek nggon primpen, golek nggon tertutup pipise karo ndodok. Tapi nek wong lanang petuk wit ya tur. Tembok ya tur. Sing lucu nae biasane nguyuh ning gurine trek. Pas nguyuh ngene iki lah kok treke terus ngetone, "Hei!" <laughs> lanang iso wedok ngono perang jelek embret kabeh ngono. Guyup rukun Menjaga persatuan dan kesatuan Kekompakan yang kedah dipunjagi dipenjagi Awak EDW wong Indonesia Sing agamane Islam Dudu wong Islam Sing manggon yang in Indonesia Awak EDW ini senes turis Senes pelancong Awak EDW ini resmi Murni warga negara Indonesia Sing agamane Islam Tutu wong Islam sing kebetulan keleresan manggon neng Indonesia nek wong Islam manggon neng Indonesia duduk wong Indonesia orang ngerti buddayane nusantara orang ngerti budayane wong Indonesia roh budayane wong Indonesia gedek-gedek mesti gumun mesti membayanke mesti bingung tapi dasar awa dhewe wong Indonesia sing amon Islam sing isik nggoceki budaya sing isih kurmat karo para wali sing isih kurmat karo para Kyai Insya Allah sarang-sarang nahdatul ulama bareng-bareng ngrung -bareng agama negara lan budaya Allahumma niku sing penting pengajian tang bunti-bunti niku intine sing penting guyya Brokun ibadah saya sai. Piye napa nggih? Kadang-kadang niku waengel. Mendina pengajian. Mune togel kok ya ijik ae. Mendina pengajian, bakul ciyu kok ya ijik Karaoke kok ya meledok ning dine ndine enak. Katoke adike barang dinggu. Kau sehadeh dinggo kita, metetet anggur melakun, ndul, ndul, ndul. Aku nyawang iso ngata, Iman kuat, impron tele, tele. Jaman saat ini kini kuaneh. sewu jaman saat ini kini aneh. Pembangunan nyolot maju, dalat nyolot alus, listrik nyolot padang. tapi semangat untuk bertablik, semangat untuk siar agomo, nyolot mudun. Zaman bian, zaman urung enak listrik, dalan je urung alus, pembangunan urung maju. Teng masjid, teng musola, ben bengi ku mesti enten kegiatan. Yasinan, manakipan, al berjanji, pengajian, yasinan, ben bengi enten. Tapi saat niki zaman nyolot maju, pembangunan nyolot maju, dalan nyolot alus, listrik nyolot padang, masjid nyolot sepi. Gih napa gih? Aku tahu liwat neng kini mulih bar tanggapan wayangan isuk jam setengah papat neng Wayai subuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mesti Wong Wonorejo podot tangi kabeh, budal neng sawah. sapa muni masjid nge modelmu wong masjid sepi lho kok iso jemaah e telu imame tuwek ngono imame tuwek jemaah e telu ngono andine yo guys sausufukum fainatasmia Va tasmi tamami shalah luruskanlah shofmu eh hm, shof ndi jemaah telu kok imame tuwek latah pisan sing kurang ajari makmume mulih kaya luar negeri HP-ne anyar Deringi ra ngerti nek imame latah bar balap tulin amin arepe arek surat al-ikhlas ngguri HP-ne dering muni to lelat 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 to lelat lelat katut bismillahirrahmanirrahim kul wa, loh wa akat Mosok enek surat al ikhlas kok nggawe ser ser. Biangeten tenan anake. Jaman nyolot maju, pembangunan nyolot hebat. Eh, hmm, pokoke kula ngerti dhewe nyekseni dhewe Mbah Lurah Wonorejo niku listrik pun masuk desa. Listrik pun padhang. Tapi ning daerah mriku lho cedhak kalen-kalen niku lho ting enten. anggere esok no teng Jalan <silence> <silence> nyolot alus pembangunan nyolot maju tapi semangat untuk siar semangat untuk bertablik nyolot menurun Wong saat ini kini kuaneh ngarep ngadep pak camat eh nganggo basofinan batian celana ireng sepatu mengkilat minyak wangi css, css, css. ngadep bupati ya ngono gawe jas dasinan celana ireng sepatu mengkilat minyak wangi css, css, css. biar ngadep Gusti Allah astagfirullahalazim nek pas salat sarung yang keluntung. baju kokoet ngepir atik tipis kopiah ireng ora coklat ora ketok eh. serawang tok ngono ya dienggo salat sarunge kluntung bajune koko tipis ate kaose jeroe lho diwaca ngantek kenek aku nang ngurine no, tak waca semen tiga roda sebelah ngono baigon la kok imame panak Jamaah teko keri tawoco lah coblos nomor 2. Nah. Di masjid apa pasar pindah iki? Eh. Mboten niku kula nggih mboten nyalahne pake eh. sing biangeten ya wong wedok-wedok kuwi eh. nukokno baju koko karo sarung man dhuwekmu musri. Tun. Siti. Mah. Yayu. Endang. Rungokno kupingmu. Nukokno baju koko karo sarung pak -lang ge ya Iman kowe. Wong lanang-lanang gegereng entek soklat-soklat nggolek nek kowe kuwi. Ono andine nek nang pasar anggeruh cil, papeme mripate ijo. Ora tau sampean mikir Pak E, na nggih napa Tuh mon sampean wang widok-widok wining pasar. Na. Ya Allah kok bakwar tak tukok kopiah hanyar. Tak tukok baju koko. Tak tukok sarung cap gajah duduk. ora mungkin. sing mbok pikir ya jilbab mu. Rungok na seri, Ya tuh yang ngelengok kok. Medit murairam karo sing lanang. Engko ya ya le ngekeki pake lho ning pasar ya menting ne awake dhewe. Bayane ning pasar paing nebu nyuwun pangapunten wonten jilbab manuharan. Rupamu kaya manuk eh kaya. Ora tau wis ora gagasan, ora mikir pake sing dipikir awake dhewe. Aku kula medhek Uh, wong lanang karo wong wedok niku ternyata sugih wong wedok ni ku survei membuktikan. Aku mbedhek mesti wong wedok-wedok niku lho neng lemari, jilbab enek 9 enek 10. Nggih napa nggih. Apa to Mas iki? Kok ngeden-ngedeni wong lho. Aku mbedhek wong wedok-wedok e neng lemari mesti jilbab enek 9 enek sepuluh, Nggih napa nggih. Tapi nek Bapak. Alah-alah kopiah yo ireng kuwi Delok manten yo kuwi selametan yo kuwi. Pengajian yo kuwi jumatan yo kuwi. Oleh putih citoke paling yo hadiah umproh. Sebiangeten yo wedok-wedok kuwi. Ngono andene. Nuwun pangapunten, dawuhipun para kiai, dawuhipun para ulama. Niki kula jelasne ibu-ibu. Wong wedok kuwi nek duwe bojo, kuwi dandan kanggo sing lanang. rungok kupingmu, Sri. Etok-etok ora krungu, mbudheki. Wong wedok nek duwe bojo, niku dandan kanggo sing lanang, nggih Bu, nggih. Ora kok arek pengajian nah, Aku pengajian kok sapa tau ustate Yudo aku arek lungguh ngarep dhewe aku. Setengah enam, harusnya eh, ngarep kocok, enggak wajil, bab. Hmm, hmm. Modelnya disesuai-sesuai, nih. Kini hijau enam, kini hijau tua, kini, apa, kini biru tua. Disesuai-sesuai, nih. Kini merah muda, kini merah hati, kini merah tua. Disesuai-sesuai, nih. Terus anak-anak yang kini irang, yang kini coklat. Iya, anak-anak lucu, kalau lucu, kalau. Dhuwur pink tengah abang iso rijo. Eh sawang saka kene kaya madu mangsa ta yu kene. <silence> Model disesuai sesuai ne kene ireng, kene merah hati, kene ireng. Iki kaya mbak iki kene coklat, kene iki pink. Kemayu kemayu. Ngene iso sok kurang terima, tengah digawe bros. Kuping kaya kembang. Kadang-kadang kembang mubeng itu, ini jenis sirah atau kiceng itu. Ini kembang mubeng kurangnya sekali-sekali nyunggisak pote itu ngalor ngidul. Oh, dia ini. Anggap pengajiannya, hmm, diandang, diayok-ayok ini. Mantan, dicantik ini dicantik-cantik ini. Ngaku wedak, hmm. Sariayu martatila arviva kosmetik Tulip, Alis ranya apa nyapa ya Lambi ranya apa nyapa tu tiga lipstick. Mabang hmm. menger menger Kaya jauh lari angon. Jaman saiki to enek lipstick. jangan bambah mbiyen urung enek lipstik iki moklek godhong jati nom klek sero serno nolambi. jelalah katutan uler rong minggu cangkeme modot lho bi <tik> ya gaya nek arek budal pengajian eleh cantik-cantik delok mantan, e wayu-wayu arek delok karnaval eleh macak eh. hmm, bareng neng omah lomprot nganggo daster amoh rupane coklat gulune pedhot sitok ngune pilingane dikakei koyok ambune remas sonae nah, lanang nyedakno terus ngono kok sing lanang kon betah ning omah umum ngono Andine nek pengajian delok manten karnavale eh, macakmu kaya ngono ning omah dasrananmu pilingane klau mesih nek koyok iki jane ngapa iki urip-ripan opo? Ampune Remason, Brambang, Lombok. Ning ngarep lawang isine mong angap ae. Eh? Ora mageri nyeklekno gapit, ra nyegeri, ra gablek dhuwit. Ngono andene lho arek jagong manten arek neng pasar digonceng sing lanang lho sing lanang lirik wang weda ayu ngono pupune dicetot matane nek wong wedok ngono Nggih lapang nggih Enten sing wong wedok ngoten iku enten apa mboten Tiange nggih dugi Kon ngacung tak fotone Kan dhiandane angel sampean niku dandan kanggo pake nggih Bu nggih macak niku kanggo pake eh. ora aku arek pengajian delok manten eleh macak mumbluk mumbluk ngomah lomprot turu awor ya ngorok Yambung angop keloni ngentut Wah -hah -hah. Seneng so, Pak ngono to, ngono so, ngono keplok-keplok tolong jangan tepuk tangan. Khusus malam hari ini tolong jangan tepuk tangan, apalah guna tepuk tangan tanpa saweran. <laughs> <laughs> Kaya urkes. <laughs> Alhamdulillah. Macak kanggo Pak E. Tur nuwun pangapunten wong wedok-wedok, ibu-ibu, rungokno kupingmu. Tak kei resep kue. wek so emben sing calon mlebus warga tak cuplik sitok ae. wong wedok sing calone mlebus warga Kui nek sing lanang butuh sak wayah-wayah wong -wayah. wedok kudus siap aku. akug wedok sing calon mlebus warga ini kunek sing lanang butuh sang wayah-wayah wong -wayah. wedok kudu siap ora-oleh semuanya Ibarate sing lanang wedok wis sawah Tegal sing lanang pacule arek dipacul sak wayah-wayah wong wedok kudu siyat rungokno srikupingmu to apuk iki nek ora modiele lho Saiki pinter nek kon alasan hmm sing lanang nyedyak no nyente nyente ngapa nyedak-nyedak, awak -nyedak, kesel kabeh, barung-barung, biak mepeh, ini bapak ngedusi bocah-bocah, kaya ngona awak kesel kabeh, rasa nyedak-nyedak. Seng lanang terus ngaleh, karo kluntrung, kluntrung. Langang-langang awak ikuru-kuruin, dibujuk kenyih-kenyih, kaya kuing kenyih, kenyih, ini loh. Orako berlemu ngantinan, ngesak nih awar pak jane ngenek eneke eh, kuwi tok kok iso dicedhak um, ya nyente nyentene apa kesel kabeh baru mbah-mbah rong bocah-bocah wong mbah-mbah sak menembane rasane cedhak-cedhak. Ngono Pak, ya terus ngaleh ngono modele. Nandine ya jal saiki diwalik. Wong wedok butuh, wong lanang ranglang Walik, Pak, saiki ibu-ibu butuh, rasah dilanggati. Alah-alah, modelmu weton-weton. Butuh wong lanang rang langgat rong minggu lambe mesti modot nyapo to pake tak cedeki kok ono iki nyapo mesti wit turu nyapo-nyapo barang sikil iso gantol-gantol iki june banter nglakoni modyele sakniki niku ada pepatah mengatakan ada uang abang disayang enggak ada uang abang ditendang orang wedok saat ini modelnya untuk materialistis ada uang abang disayang, enggak ada uang abang ditendang biasane sing lanang sedina enggak punya duit 100 rupiah mm, masih lebih kundur lagi, nge, merasakan kopi, teh, atau susu panjang, enggak punya hasil duit 100 rupiah jelalah mulai duit pas-pasan, kurang punya duit 10 rupiah sing wedok turu sing lanang nyedak karo watu <kuh> 20e watu barang ngono oh, Moten niku biasane nggih napa nggih Ka mongkon nuwun pangapunten wong urip ning alam donya dititahne kareh Gusti Allah menika minangka khalifatullah bil arti pemimpin di muka bumi supaya bisa memayu hayuning bawono. Wong nek memayu hayuning bawono diwiwiti dengan memayu hayuning sarira, memayu hayuning pribadine dhewe, memayu hayuning keluarga, memayu hayuning sesama, pungkasané bisa memayu hayuning bawono. Wong dandan-dandan dan, dan. niku diwiwiti saka awake dhewe. Ayo golek eleke dhewe aja golek eleke liyan, golek kurange awake dhewe aja golek kekurangané liyan. Dan-dan, dan-dan, itu dimulai Sokawa EDW. Sri, mulai, Pak. Kunci ini yang dua lawang, Sri. Aja nguyuh naik kuno lo, jedingnya nyar. Ngerti, Nek, jedingnya nyar, diuyui, ngisor, dilasari, seng, suaranin, rong, tong, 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 tong. Ton. bareng kari dhewe karek loro malah tong tong mamayu hayuning sarira dandani pribadine dhewe dandani awake dhewe nek wis mamayu hayuning sarira mamayu hayuning keluarga dandani keluargane dhewe supaya dadi sakinah mawaddah lan maromah sing kakung bisa ngayomi sing putri sing putri ya kudu bekti karo kakunge hormat karo kakunge ojo tukar padu harus saling menyayangi sakinah mawadah warohmah mulai enom ngantek tekan tuwek ibu-ibu nek nyeluk pak ya sing mesra paling tidak nyeluk arek nanti to beb bebek piye ta bahasa gaul cah enom saiki nanti to beb pak e ya ngono iki arek warung cin Sing mesra ngoten niku kados kula kali bojo kula ora tau padu. Ora tau tukaran, bojo kula ora tau nesu. Sakinah mawad dawroh malah pripun nesu. Kula dagelan. Bojo kula penyanyi dangdut. Mara lanang yoga, mara tuwa wedok sinden. Gak tau padu. Angger kula mulih saka tanggapan, bojo kula mapak ning arep lawang karo duwanta cantik gitu. Kalau mulai ke tanggapan langsung dipapak buju kalau nyanyi Mas Yudo yang menawan Oh manis senyumanmu saat-saat berduaan Aku selalu ya ingat lambimu Bujuku tak tarik melebunin kamar, kamar tak kunci Aku langsung wayai, wayai luat terus nyanyi 5 menit lagi ngek ngek 5 menit lagi ngek ngek lah kok moro lanang krungu ya melok nyanyi gethok asale saka telo nek wis matuk ndang kono dikapakno moro tuwa wedok karo nyapu ya nyauri, ya kono le sak karepmu wong aku ya bar karo pakmu lho <laughs> Senang medali wakil Senang Seneng bunga tadi. Remen apa mbak Bar jam pintar ini mengke. Jam rolas kuat. Sik, sik, Kesepakatan lagi ya, mumpung neng dua lagi. Jam rolas kuat, jam siji kuat. Biar termenu urunan birak, woi modelmu. Mo. Tari ikutak mubeng lah melipir-melipir. Neng sak sa, enek seketewe enek rong puluh hewu sing didudut ya sing. Pak iaroh enek rong hewu kue. Kulina <laughs> no kita e. Jam rolas kuat? Jam siji kuat? Jam loro kuat? Jam telu? Aku gak kuat. Kono oh wang wedok neng isor karek kuat-kuat. Sing neng dhuwur tau tele-tele. muane kuat-kuat modelmu tuntun ngadak bokongmu gedhe sisih kok <tik> ngoten niku memayu hayuning keluarga kudu guyub rukun pake karo ibuke harus saling mencintai Mulane diarani suami dan istri suami S U A M I segala usaha untuk anak maupun istri. Istri I S T R I ingatkan suami tetap rajin ibadah. Nek wis duwe putra wis anak sebutane bapak karo ibu. Bapak B A P A k bisane anak podo antuk kamulyan, ibu I B U ikhtiar bisane utama. Hidup dilandasi dengan cinta C I N T A, ciuman indah namun tetap abadi. Hidup tanpa cinta bagaikan sayur tanpa garam. Cinta tanpa pernikahan bagaikan langit tak berbintang. Cinta tanpa ciuman bagaikan numpak becak gak katoan. seweneng nom nom masih seweneng ni. Ya ampun, ya ampun. Niki saking adroy pun tidak niki. Grup napa niki. Sonata. Sholawat Nabi kita ya ampun seragam e kaya yatim piatu. So ah apik eleng nganggo biru nduwur ireng ya apik. Sitake ireng ngesakne dewi kene. Sawang saka kene sirah kaya cok bakal lho ijen renek kancah ni lho, kancah ni renek iyo mojok runo diwiki nyapet to <laughs> sirah kaya ciduk dawet selawatnya dijajal-jajal di sepinten mas, di minar, di minar wangi nanti to singorjen munggawri ni to mas lunas-lunas tangkap kok bolak-bolik mudan-mudun naik sing penti sing Ya ampun ditanggap kok mudan mudun. Diminar, diminar. Diminar, diminar. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sonata, solawat nabi kita. Alhamdulillah, barakallah, barakallah. Rumah Nasri, kupingmu ngeten iki sak nyangan nang sal 750 ta Mas Mbok menawi piyayi berikian, enten sing nanggap <tuk> D minor sak pinten Mas D D D D Mergodo kurang solawan. ing akhirnya uri peranik mas. Kampang ke gudoma siat Uripe tadi tersesat Sing tak jaluk neng koncoku Ayu podo ngekehni sholawatmu supaya tentrem hatimu selamat dunia akhiratmu salawat ayuh salawat wangkusti Allah wae salawat Ayo solawat, pingin tentrem, pingin syafaat. Kepingin suki, kepingin sukses, pingin gawa umure Merkodok kurang solawat. <tuh> nah, tipu kamu ni Saya hebo. Lunggu ya ampun. Kok geting aku? Maya nah, abu, kipari pare dudu janganan nyambut gawe dudu dulanan. Roti roti kelemben-kelemben, saiki saiki bien bien tinggini muka muga hampir gematimu murah yombien, duren bien, durian cangkuan, terus rokokan, kok oh, iso, ayo siap ya, ketipung eh, lo ya, tun diundang bokmu, tun diundang bokmu, bisa peran jajal pilih mengendangi bi, si oh hop hop mengendang. Pak Bambang tuku gedang, bisa pak? Bisa. kok pinter to baleni nang Pak Bambang tuku gedang Oh isa Jam papat kluget kluget Loh kok isa Kok isa ae to ya ampun Bapak tuku getuk Yo isa ternyata Bapak potong rambut. Ha oh, ha oh, ha. Oh. Bisa ora? Jajal dang. Bapak potong rambut. Rambut. Kuwi rambut. rambut tapi nggone beda goblok. Wong edan iki kok iso rambut e dendut. Wong kok iso. Si syuting Mas niku nggih niku guyune mangape banter dhewe ora tau nanggap lho Cah. Lha nggih seneng kula nek trenggalek ngeten iki sing dugi nggih kathah, sing guyu nggih kathah, sing nanggap kok arang-arang. Tapi salut untuk pemuda-pemuda pundi menika sampang lor kula salut. Hebat. Kula nek cara dadi Pak Haji Daud, kula isin. Pak Camat barang kula ya Pemuda wis tau nanggap Pak Camat karena lurah urung tau. Jeng diundang setuju apa mboten? Setuju nggih? Suara rakyat Pak, suara Tuhan. Mungkin nek ngundang mungkin insyaallah mesti suwe nyolot mandi mengki. Ha kira Mas mesti

Sợ

Desember kosong ya okay. Sami kulong kosong monggo padus okay. Padus kosong-kosongan ya eh, Padus <laughs> sing enten sing nanggap monggo sareng-sareng Mbok -sareng. <laughs> menawa naik pengajian dalam rangka ngebong botong ya <laughs> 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 Alhamdulillah <laughs> Lagi nyapa teluk jamku, diwi tak ngenek kok iso. Kok yon nukok nih lo kenyih nih, kan rasan-rasan pinter ya raumomo. Ternyata nih kukulam pun survei. Dari Sabang sampai Merauke. Ternyata wong becek, wong buwo. Nih kini ngarani wong gini, wong digain apa lagi? Buwo, becek. Nih ku henten Siji, enten sing buwo. ikhlas e nomor loro buh silatu rohmi nomor telu buh barbas belas ga ikhlas e buuh ikhlas e buh silatu rohmi buuh belas ga ikhlas e me buuh ikhlas e biasa nih sing duigai jenenge Fatimah ya yuk karo Siti nyumbang Bu Fatimah nyuen pangal punten lo daharani pun wi eco panjenengan weh anggenipun kagungan kersa weh tamunipun kathah sanget alhamdulillah nggih lho buah ikhlas sing nomor 2 buah silaturahmi Fatimah duwi gawe Yayuk karo Siti nyumbang Bu Fatimah gae sesuai-sesu ya cek telung nggon nomor 3 terakhir buah belas, gak ikhlas Yayuk karo Siti nggone Bu Fatimah nyalami Bu Fatimah gae sesuai aku mulih sik Yayuk karo Siti ning rasan-rasan Nyumbang saya ketahui di luar tipis. <laughs> mita jabang bayi yang Fatimah lho mas-masa yang kerentep nyuguhi jajanan yang saya ngono. Hmm, hmm, tapi ini kecut. Jenangnya itu kumbandam kiri yang mati. Meneh itu kaya kawat. Sambeli itu kaya remason. Lala. Ngomong, yang lain-lain itu. Tukang rasan-rasan yang -rasan, tukang maido enten tiangnya nggih dugi kon ngadeg e tak butuh nih kene jajal aku pengen ro wonge kaya apa wong oh, modile kok iso wong oh, awak dhewe iki anake pinter tolong yang membawa anak kecil tolong dititipkan di penitipan sepeda nggih kersanipun rok riwari piye alhamdulillah alhamdulillah bapak ibu Kulo teng mriki mboten ejen beto kanca. Iki diunggahne napa mboten? Gak jane urunan pira kok bengoke banter-banter iki lho. Ya ampun, tenan kula seneng ngeten ya iki silaturahmi wonten mriki niku seneng napa mle teng daleme kiai kula wonten daleme guru kula Mbah Mesran. Alhamdulillah saged sowan wonten mriki. Jamaah nggih luar biasa kathah, bapak-bapak e tesih lenggah. Enten sing udut-udut, enten sing sumuk ibet-ibet. Ora ajar kalau ngemiki anake bareng nek. tak sawangi ketok, tak sawangi ngemiki kok ya. Lanang napa wedok niku pitrane? Biasane nek wedok niku gampang. Sampean golek ndok tembian betanggone Mbah Lurah Daud di Suwu, mulih wis gak bu'e. Tapi nek bayek lanang, niku sak umur umuranku barang niki jek ngames ae. Jonih <t> aku <aliens> wong Mbah Daud ta <skrisa> jek. Ha nah, nuwun pangapunten kewajiban seorang ibu nggih Bu nggih. Menyusui putranipun niku kewajiban seorang ibu, muga-muga putrane putrine dadi putra sing saleh salehah. Dimiki, wong eh. mlane uwong niku sok kala mangsane ora iso mbedakne antarané susu kaleng kalih susu ibu. Nek susu kaleng, teng kalenge enten tulisane, susu kental manis. Tapi nek susu ibu, susu kental kendul Dadi Tahu renten bedanya mulai naik susu kaleng kali susu ibu susu ibu niku keutamaannya ada empat praktis ekonomis demokratis dan higienis praktis mudah dibawa kemana-mana neng dia mesti katut yang kedua ekonomis sah tumbas neng toko putra neng lak karek ha ekonomis rasa perlu diingat naik kurang anget digebek loh Praktis, ekonomis praktis ekonomi sing ketelu demokratis bar dimik putrane nek putrane wis anu terus ganti, putrani sing nomor 2 iso wis putrane sing nomor 2 wis gedhe akhire kan iso kena diunggu Putrani sing nomor 3 putrani sing nomor 3 iso lah nek putrane sing nomor 3 wis nglagi diunggu Demokratis niku sing nomor bapak terakhir higienis. Higienis menika bersih, dijaga kemurniannya, dijaga kebersihannya, ditanggung 100% halal karena dilindungi badan hukum BH niku kan. <tik> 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 alhamdulillah, alhamdulillah. Di niki kanca kulo minggah nggih saged nggih. Yeah. Alhamdulillah sewan-wonton mriki guyon-guyon ngle was kulo dol murah niki mbok menawa so, Pak Dawut ngundang. Yeah. Mangga Pak Dawut mumpung kulo niki sae-saine. <laughs> Alhamdulillah Mas Tibi monggo minggah mriki. Mingga <coughs> Allahumma la wa sallim ala Sayyidina mãi <Sess> yidawami mulki lahi Allahumma menang mas Salimala... <tema> <tema> sayyidi <tema> Nah, rasa Rasah kuwi larang. Ngingoni wong sakmono mbaane, cukup hadroh nganggo irung. Praktis, ekonomis, demokratis. Kuwi ragati rokok piro? Senek entek 12 lhon. Lah nek kan ora perlu gawe irung. Enak Bisa kuwi. gak <laughs> Belajar carane piye, Mas? Irung sing kiwa dipitat. Ha, huh? mik pepetno. Senat. <coughs> <coughs> ono, oh kowe ibu-ibu nek pengen belajar nang omah ya. Irung dipitat, hulek-hulek pepetno, Irung. Lha apa wedi sen kabeh. Ora apa-apa, nek tekoki ndek. Begi pengajiane apa? Hulek-hulek pepetno Irung, ngono, Carane piye Mas? Iki irung sing dipitat sing kiwa. Ha, iki pepetno. <tik> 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 Gila <ni>. iki. Gila <So>. <tik> so. salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gusti nyuwun ngapura. Oh sing gerang sing tua, eh, semangat kok oh, sing nong, malah assalamualaikum. Sing semangat ngono ra kowe kaya Pak TNI Polri itu selalu semangat untuk membela rakyat. Semangatnya seneng, tuh, mas. Lainnya apa? Lainnya susah, apa semangat Semangate atine seneng to Mas. Lah nyapa? Lah nek susah iku iso semangat. Lah hatimu atimu pas susah. Wis ngerti susah ngene kok pengen ra susah. carane piye mas matio Lah sing loro iki pengen waras kok sing waras malah kon mati Lah wong mati penak timbangane wong urip Yo enak wong urip to mas Penak wong mati kok iso iki lho Kowe urip nang restoran mangan rawon sate gule bar mangan dhuwitmu kurang tapuki karo kasir ditarik ran duwe dhuwit Lah nek wong mati mangan sate mangan gule arep ditarik mati Tumon we kasir narik wong mati Ratu mon nih iya penak wong mati Lho nah, tapi kan nek wong mati raso goncengke cewek tuh mas Uraisa duluan karo cewek uh -uh. Numpak montor Iya no Hapotongan kaya kuey lo Paling surat-surat gak lengkap Simoran duwe Montor <sum> <sum> bawa bedel Kepetuk pak polisi Disemprit ditilang polisi saiki sekat moh Jalui rongatus Wah <sum> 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 oh. jod <sum> oh. Iya <sum> iya mas ya Karena iwi sedina ketemu polisi ping papat, merawes entak wulung atus kueh. Wulung atus. Lah iyo. wong mati? Wong mati numpak iyo apa? Pendoso. Tuman deh polisi cemprit pendoso. <laughs> hmm. Menak wong mati. Jadi wong mati karo wong ngurit kueh? Penak wong mati. Danek penak wong mati, nyapo sampean ramati? Duh. Jadi <laughs> penak wong mati. Ora mati wong aku seneng kok sing susah kuwi lho sing mati kok iso Ora ngatekne pangapunten Pak Bu kula wau teng mriki nah, radi randet nggih telat Mas lah ngopo goleki alamate sampe ke Blaso Blaso mergo nyekel aku kan ngenut BPJS tak goleki alamate lho gole alamat, alamat keblaso manut mm HP -hmm. kan jane kan disone Wonorejo no tak goleki nganggo BPJS gak ketemu belas mas. Merek ping putus kesmas apa piye? Kok gawe BPJS ki lho. Kuwi peta ning HP kuwi lho. GPS. GPS ora BPJS kaya wong loro. Iya kuwi. Eh. aku bingung to mas. Akhire takon wong. Mm Heeh. -hmm. wong lanang rambuté dawa-dhuwur mm -hmm. lambene suwek-suwek. Tak takoni. Nyono sewu Desa Wonorejo pundi? Ora. Aku terus nyapu wong ngomong ora. Hmm. Anu lho dusune Sampang Lor. Ora. Ngono. Oh Sing anu lo Maulid Nabi. Ora. Lah tak aku cecek mas, mas, no wong, Mas-mas, sampeyan aja takon wong kuwi. Wong kuwi ngono wong edan wong gendeng. Nek sampeyan takoni apa-apa, jawab mesti ora. Hmm. Sampean mau ngerti, Mas? Ora. Mau wonge rambuté dawa lho kok malah nyapa padha ngguyu ki. Melok nyapa iki crita apa? Akemola lak golek alamat kene ora ketemu. Hmm. Takon wong rambuté dawa, dhuwur lambene suwek-suwek. Takakone, "Pak, Desa Wonorejo niku pundi?" Ora. Oh, anu disene samping lor. Ora. Sing ngenten pangajiane Mas Yudho niku lho. Ora. Lah kok tibane dek niku wong gendeng wong edan, nek tak takoni apa wae jawab mesti ora. Sampeyan ngerti? Ora. Wong ntek malah lemu, mau dur pedal. Sampeyan nek ngaji niki bingung, Mas. Ora? Lho. anu ngapal notek niku. Ora. Masuk adi, adike. Eh, eh sikta, sik ta, sik. jawab apa wae munine ora tibake wong gendeng wong gendeng takone apa wae mesti jawab e ora ora nek Kam... hey ngelokno aku gendeng berarti wae ha oh. sing ngelakno sing gendeng lah gendeng apa ora ora lho lho <laughs> adike tibane alah modelmu e koke aku mang ya betuk apa wong kuwi mau wong gendeng iki mau mm -mm. Tapi kok ya apa ya? Jawabnya ora, ora. Alamatnya pengajian pun di ora. Mm -mm. Saya dalamnya Mbah Mesra loh, ora. Mm -mm. Ternyata wongnya bener gendeng, gendeng tuh ya. Heeh, mm, -mm. orang ora. Coba, apa ngerti? Ngerti, wong betul anakku neng gue neko aku sih nyuruh tani sampean loh, aku ngerti tak cerita sampeyan. Lah iya. Lah sampean ngerti? Ora. Lu. Mas tak omongi. Sampean ngerti mas? Ngerti. Ngerti, ngerti kabe lagi. Lah ngerti? Ngerti. Sampean tak cerita ini lu? Lah iya. Mulanya tu, sampean getek ni. Ora. Eh, coba tak pengajian anak anggap orang gendeng. Bapakmu nak ini yang gaya tek, Bapakmu, aku orang aji, mas aku ngancani sampaian yang ini yo. Masati pomongku muleh noh diopayi noh awakmu nesu. Muleh ora diopayi. Siapa mas? Muleh ora disangoni noh awakmu nesu. Aku yok nesu, ora disangoni yok. Pomo disangoni? Nesangoni? He? Yok, ora. Hah! Letakkan mungu <laughs> noh marahi yok. <laughs> Udah, oh. kok iso. Rumang Samuel, Alhamdulillah, sewaning desa wanorjo. Wanorjo, wanok ya alas. Rejo uh -uh. ini sop tegase agung. Agung. Hmm. Wah ini Alhamdulillah panggihkali Pak Camat. Wah, eh. kocok kok kowental mas. Masuk Pak Camat? Kocok plek. Pak Sabat, jendengnya Pak Samlan? Enggak ya, itu kocok plek. Zaman sebelumnya ini gunung bulu. Karena gunung <laughs> <aku lho. laughs> iya apa tau kok iso? Mas Teguh simpangan, Mas. Simpangan, aku lagi teko gunung bulu, lah Pak Camat lagi bar metu, bentuk <tuk>, metu, di. metu, ko, ko mobil, walah oh. Pak Camat, yang eh, tuning gian tengi umum. Eh, pia ini wes persa, itu mas konco plek, saya ngerti pia Pak Camat, Pak Camat wes persa, Pak Samblan, wes Pak Samblan orang ngerti. Pia ini saya he.. he.. sing jelas toh jempolmu sing jelas Pak Camat ya he.. Pak Camat sopo toh sering ngerti Pak Camat Pak Camat gandhisari jempol mu yang menyerang saya itu yang guna isinya goblok orang perso piayi ini kok bisa Pak Camat pilih Pak Camat yang itu iya, saya kayak loreng-loreng kuih Pak Yanto Pak Camat yang ngudi Pak ya? Ngurung persop perso ya, Yang ngudi? Yang Pak? Ha. <tik> ya, <tik> <tik> di? Neng, duh, tengburi Nguyoh apa Pak Camat ya Pak Camat nguyoh kekunci neng jeding Wah, wormu ini Wah, Alhamdulillah panggil hmm. Pak Haji Daud Pak KDC Wonerjo Lagi teko kini mas, Alhamdulillah eh. eh, Disambut meriah, disugoto hmm. sugoto dan dalamnya Pak Mujo wah jan piantone wah piantone cilik bojone ga wedi <yimpan> lho Bu Siti kuco ga wedi lho kok ditapuk Pak Mujol lho kok kaya mung ku ga wedi berarti kaya lombok ketemu pang tahun ngono iya gocekeane <impan> ra tinggal gebres ceglok Wow. darane Banyumili. Ha iki wong ngono jenenge ora bersyukur, piye temen Mas? Wong kuwi nek duwe bojo lemu, bersyukur. Lho, ana keuntungane apa? Keuntungane wong duwe bojo lemu, uh -uh. neng ngisor isa dadi kasur. Eh uh, eh uh, eh uh, eh. Uh. Neng dhuwur bisa dadi kemul, oh, slimut, slimut. Ngiringane isa dadi guling. Uh, wah, hebat. <tuh> Keloni setengah jam neng sikile isa kram <tuh> <tuh> kira keuntungan <laughs> di diparingi darah nunjukan mas Nye -nye. terus bantu lah aku kebelat pipis mas terus punya nih kamar mandi nih jangan masa Allah mas Nye, apa jadi nyiran lah cidu <laughs> ngono ya bu omong lo lagi omong apa ketok lo Cedingnya, <laughs> orang mau cucu. Eh, laki reko. aku timbangan bar pipis kan bingung. Gulai cucu, <laughs> eh, timbangannya bingung. Eh, tak celup. Nih, lho, <laughs> kan sesapa wa sing apa <laughs> wis menan. Wong kendang dalam rangka apa, Mas? Maulid Nabi. Awak dhewe nulat lekas sindakipun Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad menika salah satu manusia makhluk ciptane Gusti Allah sebagai sauri teladan. Betul. Manatun Hasanah. Betul, aku nulat ke Sifat Basarun pun. lakal basari menungso dudulum praeng menungso uh, uh, Bal huwakal yahuti bainal hajar ibaratnya kaya emas berlian ing antarane para watuan. Uh, uh. Mana aku nulat anu sifatnya kanjeng nabi Betul Sebagai sauri teladan Iya Aku oleh elek oning neng mas diangkat sebagai pelayat teladan Awakmu neng desa diangkat sebagai Pelayat teladan Anggere wong mati tak parani layat sik dhewe nglayat dhisik dhewe anggere nek wong mati Tak parani nglayat dhisik dhewe. enek eh, wong mati tak parani. Nek ge nek golek. Pelayat teladan kok nek golek kok gak enak. Yuk maro tuaku tak pateni. <laughs> lho. Teladan. Kuwi <lho. laughs> jenenge ora teladan kuwi gendeng kok bisa Maulud Nabi menika paling gak mengeti wiyosanipun Kanjeng Nabi. Betul. Paling gak kalau bicara masalah melahirkan itu tidak lepas dari seorang ibu. Heeh. Mm -mm. Ibu iku rumangsa so, nek dawe Kanjeng Nabi Gusti Allah sing katon. Betul. Jadi oleh ngandut sangangulan sepuluh desa Dino, bayi, dino. dino Sangang sepuluh dino, sepuluh nah, deso desa ya. niku nah, loh mas nah. Aku iku wah jan niku nek kelingan niku Kelingan mbok diku mas Lah ngopo Mau nicin pak camat Niki mbok diku lo sebentar lagi mau ditimbali Menteri Kesehatan Republik Indonesia Menerima penghargaan sebagai Dukun bayi teladan Republik Indonesia <tuh -tuh. <tuh. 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 Mbok diku mas Mbak Demo jadi Dukun Bayi Teladan Republik Indonesia. Nah sekarang itu dunia medis sudah maju, kesehatan sudah maju, ada dokter, ada bidan. Luurah ngerti sampean, dokter, bidan. Kuy nangani wong babaran, kuy paling piroh. ya roh tawa telu, pol-pole telu. Telu to kuy mek biasa. Nek Mbak Deku, iku nangani wong babaran, wong rongpuluh bareng iso mas. nangan wong babaran rong puluh bareng iso iso lah resepe pye caranya kwe kan kudu ngerti tak tako ni mbokde kok senangan wong babaran ake kwe caranya pye toh eh gampang leh kaya wong babaran kaya delengan newes buka patang puluh pitun kakekahan kok iso buka walu wong buka pirong no lo kok buka, buka patang puluh pitun yung buka walu kaya buka delengan buka walu delengan incengan newes ketok rambute jabuten bayi mesti lahir Oh resep sepele ternyata ya. Anggrek ketok rambute jabuten dayi mesti lahir. Wah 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 ngerti resep e kowe berarti. Lah kok kocapo wi sak minggu wingi Mas. Mbok diku entuk pasien babaran 15. Heh, sing 10 dicekel mbok diku, 5 tak tangani. Ha kowe ngerti ya. Resep e Aku terus wong wedo-wedo. Ayo wong wedo-wedo sing babaran mlebu kamar kabeh. Oh. Bleng bleng bleng. Lawang tak kunci cek. Aku malik karo wayahe wayahe lho <laughs> pokok iso. wayah arep babaran mas -e. langsung anu sebelum babaran ini minum larutan penyegar cap kaki enam tiga bisa. tiga aku tuku loro oh iya he, he. Mm -mm. aku tuku loro yun mm, -mm. mm, -mm. mm, -mm. lunyu ayo diminum dulu blek, blek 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 biar kuat biar kuat nah saki ayo wang wita wita sengar babaran belum kabeh blek blek blek, blek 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 aku terus rok buka loh apa kaya malaikat lekat kau nih mayit masih roket takon buka ngono gitu, Mas. Rok buka. buka. rok buka blek blek blek. Aku nyedak terus uh, opuy oh, <laughs> kan kaget Kaket orang kaget lagi peng pertama pengalaman per pertama pengalaman pertama eh. ayo bu tarik napas pernapasan dulu tarik napas eh. tahan. Tarik, tarik napas bu tarik, tarik. Eh. tarik. rambutnya mas tak jabut kiel bayi lahir dengan selamat gak lainnya apa bu semaput lah kok iso anu, kliru eh, ini lho? <laughs> itu keliru dengan mbok ini orang gendeng lagi kok iso makanya oh, oh. aku mau maka ngiling mas bahwa peran e, ibu apa, penting penting apalagi doa seorang ibu kuih wajan malati tenan mas nanti lah kuih jari ingin anda Kalimantan gagal oh, gagal ke Jakarta ke Jakarta telungulan gagal mas mulai ranggo duwe utangnya keh kalau ranggo duwe apa-apa belas lah kok iso? perkara ini mbokku keliru Lah mbokmu donga kok iso kliru iki lho. Lho, Mas, aku nek arep budhal kan mesti pamitan. Pamitan karo ibumu. Heeh. Mbok, dongakno anakmu mergawin ning Jakarta, muga-muga iso sukses, Mbok ya duwe dhuwit sing akeh. Heeh. Mbok jawab ngene. Mbokmu? Mbokku jawab ngene. Yo Le, eh tak dongakno muga-muga ning kono ra ono e -e. jadi aku mergawin ning kono ya belas ra ono apa-apa jelas. <laughs> Penggawean rae entuk utange malah akeh. ini jenengnya dungo salah tafsir yang ini kilo gua mau muni pie eh le tak dungak no mugo mugo neng kono rano popo yuk rano popo belas le mas tegesi rano popo kini kono gono alangan gono rintangan ini lo kue selamat lah ikut dungannya kurang komplit mau lekat nyatet bingung Malah ikat kau nyatet bingung kau rumah yang samu kau isoh. Mau tahu mau tahu ini aku alhamdulillah. Kita cek sambil jadimu balik. tadi ustaz rakitang mung sithik-sithik awake dhewe kan ya belajar to eh, eh, gandul sarung alim ulama gandul sarung kiai alhamdulillah sinau bareng sithik aku ya wis salat mas alhamdulillah eh, eh. ning bojoku aku gak wani mas ngokon bojoku salat Loh, iki kepala rumah tangga piye to iki imam keluarga iki keluarganya keluargane kabeh gak salat bojomu anakmu kabeh gak salat lho eh, lha saki ngongkon wong salat ki pahala ya pahala to jenenge we ngongkon wong salat mesti oleh pahala pahala sing gedhe ngajimu hmm, kurang jeru berarti. kurang jeru ya diduduk to, Le. Kayak nggae sumur wae. Ngongkon wong salat kuwi dosa, Mas. Pahala, dosa. Lho ngajimu ning ndi lho kok iso? Loh, piye to, Mas? Ngomongkan wong salat ki pahala, dosa. Lah kok iso? Lah saiki wong Allahu Akbar. Lah kok bocok, Le, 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 cukok nyok rokok, Le. le. Dosa ngongkon wong salat. Salat tok dikongkon. Lah engko nek bar salat lagik kongkonen. Iya. Lah jelas iki anakku. Aku jadi bapakmu ki sempat salat. Allahu akbar. Eh, Le, Pak itu kok ngerokok, Le? Ngongkon wong salat, dosa. Aku ketekan kowe malah goblok to <San> <San> Ngongkon wong, wong salat pahala apa dosa? Dosa. dosa. Wong salat kok bokongkon? kongkon, engko nek bar salat lagi kongkonan kuwi untuk pahala, Mas. Srekalan kue Ya ora iki Mereka... ilmu serekalan kok kowe. E. alhamdulillah iki ana anu masjid Mas iki. Masjid Wah iki masjid. masjid. Baitul Mutakin. Eh, Baitul kuwi papan panggonan utawa omah mutakin kuwi wong-wong sing bertakwa. Panggonane wong-wong sing bertakwa. Oh, wah jan hebat iki aku teko kene pas Mas. Lah kok lho sampean nang ngerti omahku iki Tuban lho Mas. Kota Tuh. Wali. Bumi Wali Tuban iki pondok langitan iki Tuban. Sareno Mbah Pakih Betul, Sarene Kanjeng Sunan Bonang. Ki ana ning Tuban, meneh hmm. Tuban bumi wali. sampai ngerti pura? apa Masjid Tuban tambire aku, Mas. Hmm, macem-macem sampean. apa? Lho. masjid iku lho, Mas. Takmir. <tuk> Takmire tambir. jenenge Takmir. Lah iya kuwi lho sing masjid kuwi Takmir. Lah kowe potongan santri lho. mas-mas iki ganteng-ganteng potongan santri. Lah kowe iki lho, kowe potongan santri. Loh, ngngek sampean. Lah santri kan kudu identitas to. Loh, ben wong ngerti aku santri. Awakku tak kei identitas mas. opo Loh, dadaku tak tato masjid. santri kok mas mas ben ngerti ben nyoto-nyoto nek kowe santri oh, oh. dadamu tak tato masjid masak kuwi toh wetengku nyapa tak tato bedug Kayak kuwi heh ketokmu wetengmu mbok tato bedug bedug apa ya iso muni iso mas lah tabu endi lho lek iki ngisore tapi rene tak tato kok edan yo ngono kuwi kok iso Bang kue iki wong isin ngisi ini lah. Ngapa? Ah wingi nane edw. Arak tanggapan nengok belitar. Wes kewengen. Tak jak jamaah. Ayo be ngisak cek. awakmu aku tak sing imam. awakmu adan. Adan ni yang isin ngisi ini. Lo ndercek kok didelok wong akeh kok. adan ngaden didelok wong akeh kok ndercek kan bangga. Iki lho TB iso adan kudune bangga to. Ora kulino Mas, malah salah kabeh kae. Lah iki piye adanmu? Pas wayahe hayya <laughs> Buah liat nih aku mas Wah oh iya jeneng ewang gendeng lagi kok iya so Lah iya aku ngerjek jomong iya Ura ngono awak dik di dunia maturin uang iso-iso wanre nih uh -uh. Komenah mau Mbah Lurah Daud SMS okay. karo aku yes. Iya Awakmu gak oleh ke susu muleh Wah karo Mbah Lurah Daud? Mhmm mm Arak di tuku Gaya apa mas? Gue cetek geni gila. Yorak yorak, dibutuh Kengenlo, nah, ke ngene lor, orang susu, nah, karo konco-konco hadirah, orang-orang susu muli arak diwenai tondo motow, towo hadiah. Wah, kalau Mbah Daud? Iya, iya. Mbah Terus Pak. Konco-konco arak ditukar baju koko karo kopiah. Wah, jan cocok, cocok, weh. Hmm. Aku baju kokone ukurane SL, awak mau pira? Aku M, Mas, ukuranku. Oh iya. Naik kopiah, nuwun sewu, ukuranku seket pitu. Awak mau pira, Mas, ukuranmu? Aku seket papa, lah, <laughs> Cilil <seks> cilil. -cili. Mangga ibu ibu-ibu sing kangen pentil melon, monggo. Pentil eh, <seks> melon kuwi iso <seks> Mas iki kurang ajar iki Ya ampun, sirah kok kaya bluluk <seks> ngono are. Sapa ngomong? Iki lho madhep rono Sirah kaya bluluk lho. Ngomong apa kowe? He, elone sirah kok ya bluluk ya. Iki ngono ra bluluk, apa? Kijing. Raulah nasu, nesu. Nomo surak ora dulu. Gusti nyuwun ngapura ya Allah. Kowe kuwi lho, kowe kuwi oh. Ya Allah Gusti. Ya sirahmu kok lucu ya. Lucu, Ya Kok <tuk> muni to sirahmu? Engko eh, ora muni lo. ramuni. Ramuni nggon njajal. <tuk> <tuk> lah wis sirah kok kaya kenong lo. lho. <tuk> Ketu <tuk> gitu, asale sokotelo. Pasku remoh, engkau bayaran piro Alah. Loh, loh, loh. Diri wangi ke yong ini kini Pak Camat gara-gara Pak Lurah gak nambah ijan. Pokoknya bangetan pokoknya. Dacot, dacot, Pak, Pak. <laughs> wistenan Pak Camat, wistenan. Wis Pripon setuju nambah ibu nggih? Nggih. Nggak nggih, nggak nggih, tak kowe. Lo kudu lo mas. Apa? Lo mainin kini kemuran rek tambah iyo. rugi. rugi. enek pepatah mengatakan, bi. Anak ada pepatah mengatakan, hmm. maghrib maghrib, ayo podo nyangking ember, e -e. menyangkali nyangking ngotimbo. Apa wi? Mumpung seurip sergepo nyawer, insya Allah sebelum lebus wargo. <laughs> pak, pak Camat wargo <laughs> lo pak Camat, lo pak. Rong atau sewu swargo pak Rabu <laughs> enggak parian. Apa? Enak tomat di total lipite. Pak Camat duit. <laughs> <laughs> Hei, ngomong perkara duit iki lho. Wong iso, awake dhewe silaturahmi, kraketne kekadang golek pas seduluran nek duit. Nek tur iki mau nyuwun 1000 alhamdulillah sing randok Mas. Heeh. Ana santunan anak yatim. Anak yatim sedekah. Sedekah ki ora roboh saya bakoh, ora mlarat saya kuat, ora wutah saya wutuh, ki wong sedekah. Wong nek segelem sedekah, ora mlarat saya kuat. Ora wutah saya wutuh. Oraroboh neng soyo bakoh, wih wang ceng gilem sodakoh. Jadi ini membuat duit pirono, terus... Ya ake. mesti dilipat gandakan. Oh iya mas? Iya. Pamanik ini membuat duit sewu, dilipat gandakan dadi sepuluh hewu. Ini membuat duit hew, dilipat gandakan dadi satu sewu. Ini membuat duit satu sewu, dilipat gandakan dadi satu yuta, sepuluh yuta. Ini hmm. jenengi wang sodakoh. aku ini, iya. Jangan mas, aku membuat duit sewu, Untuk suwidak ewu mas wah sedekah so neng gone yatim piatu oh hmm, sedekah so ki opo sedekah so lak 10000 dadi 10000 nggone fakir miskin alah lha ora lha 10000 dadi suwidak ewu ki tombok tokil <laughs> entuk sak mas nek sak kopeh entuk 300000 lah wong ejan iki kok iso Cengengesan juga yang ngunuk wiko eh. Cepet nih daerah terenggaleh ini pekat penyakit masyarakat wis gak onok. Larangan agomo, larangan negoro. Iya walaupun aku ngomong togel ini, mas sumpah aku demi Allah. Tombok iratau loh mas sumpah. Halah-halah, paling ngarek banjol. Aku ratau tombok, lainnya apa? Aku titip. Halah-halah. Paling ngarek ngunuk wih. Sorry yo Lah apa? Aku tombok ratau, titip iratau. Nah sebab eh? Lah aku bandari ya. Pak pulisi. Iki lho. Ora polisi bareng karo. kok iso selawatan iso apa ora? iso to mm -hmm. Mas, Mas. Awak mriyo ora Ya terserah isamu apa to puji-pujian juga bisa. Awakmu sering to nang masjid? Sering to, Subuh nang masjid, asar nang majit. Maghrib isak nang masjid salat. Ga golek sandal. Neng masjid ki salat, Mas, ngibadah. Lho, sampean nangati dawuhe Kiai kok piye? para umatku, gawenen barang sing tinggalan barang sengelek. Aku budhal nggih sandal jepit mulih nggowo selop. Apa salah ngono kuwi? ruwone pengajian to Mas ben ngerti. Maksude kiai kuwi tinggalen barang sing elek gawenen barang sing apik. Ki perbuatan sing elek kuwi guaken aja mbok nggo, perbuatan sing apik sing ibadah kuwi gunakne. Kok ora mulih gawa selap budal gawa jepit ngono kuwi. Lah pas penjelasan ngono aku pas ngantuk kok jelas ya mek gawenen barang sing apik buangen barang sing elek kuwi. Ngaji ngantuk kok iso. Ayo selawatan. bisa tak kowe aku sawatan anyway, sampean sing ngiringi ya iyalah aku tak kei contoh se Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Muni goblok kok iso

Sayyidina wa maulana muhammad Mas Eh Ini orang Jawa apa orang? Jawa itu mas Nyawut itu orang gawe tangan Orang gawe Nyawut itu orang gawit lambi Nyawut itu orang gawit lambi itu gawi <lambi> Leraumung itu Orang kok bisa? Allahumma sholli Sayidin wa Maulana Mo, asfirah ladin. Hei, kowe iki arek nyapa? Ndang Bareng mangap cang kaya portal. Kancane nganti gila iki lho. Lah jare nyange Saut-sautan iki dol tinuku ngono Mas, nyanyi duet dol Oh, dol Aku sing adol. Aku sing ngutang. Tuku. Tukuran di duit ya utang Sik sama gua usah enak toh kimaun enak Allahumma emas mikir mas Allahumma sholli sayyidina wa salimana, sayitina, eh, say. apa sampe ngewi bas

Talur ping limane dikir wengi suwe lan sopo bisa aku love insyaallah utang Allah aja pun Mas pun Mas Jeber mengki lambene mesakne sewengi sen dower tenan aku lho lah apik kok kowe lehmu nyanyi kok ndang nyanyi dhewe aku tak sing nabui sak ya ya iya bisa ta eling-eling jangan anti lali ayo selawatan iki Mas ya dintang rang dindin rang dintang dintang

Eleng-eleng aja nganti lali wong urip bakal mati dan wis mati rak ketemu famili dipendem jero dikempit yunga temmi asoferah ladim ya allah gusti nyuwun ngapura oh, dipendem jero dikempet yunga temmi dipendem jero dikempet bumi la nah, ya bumine kuwi teke yunga temmi Oh diwakofne diwakofne he eh eh, eh, eh. kanggo ibadah kanggo masjid kanggo musola betul parine nggone yu ngatemi ora oh, omong kok eh. eh, terus Eng jeru kubur Jawa diwati mung karnakir sing nakani kertas kertas swara mrebeki mayit Melayu terus ngajak remi Astaghfirullahalazim ya Allah Gusti Gusti, Gusti nyuwun ngapura oh, mayit Melayu ngejak remi lho mayit Melayu wedi siksa geni ngajak remi ya. wadisikso geni ngajak remi mek menang kek nesobo yunga asofirahaladim ya Allah gusti ngayal masih nengdeng Engjeru kubur akeh panggodhok kala jengking klabang lan ula kertak kertak tabuhane neraka mayit mlayu terus cilik kompo Lha salah la ya ampun mayit mlayu wedi siksa neraka gak nyelek kompo siksa neraka nyilih kompo nggo ngompo sapa yu ngatemi ngagel wae. Ya Allah, ya Allah. Enggir kuburan no ana wing apakat uga ora ana soto babat uga gak ana permen coklat sing anek si Pak Somat. He he siksa akhirat, gak Siksa akhirat, kenthese si Pak Somat. Nggo ngenthes sapa? Yu lo aku, yung atemi di kentes, nah. jane sapa yung atemi yung atemi ku, anu sir, -sir owni, pak camat hahaha woi jane ngono wiko iso genjeng weki, ora pareng lukwi cengengesan weki mas, pak mudini asmari sinton mas? pak mudini pun, asmari pun pak sinton pak suhadi pak abdul Abdul Hadi. Abdul Hadi nggih. Nggih. kematian kematian Ya biasa Innalillahi wa inna ilaihi Sampun kabundut suwan ngayunanipun Gusti, panjenenganipun Bapak lho. Enak alon. Wah, ngono kuwi. Heeh. -he. Podho Iya. Beda karo ngenku Mas yo. MC kematian piye? Lho, so, MC kematian kuwi bekas MC dangdut. Biar MC, -MC dangdut, eh, MC orkes. Betul, sakit dadi mudin kematian. Lah terus nek nyarne wong mati piye? Nyarne ya, ya beda ya, ra kaya ngono kuwi. Kaya wong dangdut. Heeh. Uh -uh. Piye? Cara sing mati jenenge sapa? Pak Suto ngono. Pak Suto niki. Masih bersama bareng-bareng di rumah takjiah yang berduka pada kesempatan siang hari ini. Kita kumpul dalam suasana duka untuk menyambut jenazah yang satu ini. Siapa dia? Yo, kita sambut mayat yang satu ini. Mempunyai tinggi 170, kulit putih dan juga rambut yang keriting. Mayat ini saya apa saya? Saya. Saya apa saya? Saya. Yo, kita berangkatkan diri oleh New Palapa. wasung teka cinta jiat terus ngene hae gendeng iki kok iso ngem sendang dadi mudin kematian iki ya kan cagite ben apik ora ngono ulane wong kaya piyai kene iki lho wargane guyub amin apa kang ditandur mesti subur lho mas oh jagung subur kacang pari nyuntawa piyai kene parine subur-subur eh moh Lah nyapa? Aku duwe sawah 5 hektar ning omahe arep tak tanduri pari, ora entuk karep bojoku kok. Lah kok iso? Lah no, tak takoni. Lah nyapa ora ditanduri pari, regane rabuke larang. Mm -hmm. Dipangan wereng, sosok regane gabahmu mudun. mudun. Lah karep bojomu? Kok nyunta wong sarangan wong batu. Apa? Kok nanduri kentang? Lah kok ditanduri kentang? Ya tak takoni. Nyapa to dhek kok ditanduri kentang. Dita Ngene lho, Mas. Ini mbok tandoori kentang, ini sakwayawaya, katokmu suwek, kentangmu metu. Sek, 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 Ya Allah Gusti, omongan lagi loh kalau bisa. Piep. sawahmu gak entuk tanduri pari ora entuk sebab rabuke larang regane gabah medhun sosok dipangan wereng karo bojomu kok nanduri kentang lha nyapa kok ditanduri kentang ya tak takoni to nyapa tadi kok ditanduri kentang hmm. ini lho mas nek mbok tanduri kentang nek sak mangsa-mangsa katokmu suwek kentangmu metu wis mbener sampean iki <laughs> lho iki lho omonganmu sing marai wong salah paham gagal fokus iki lho karepe bojoku iki bojoku iki lho ngapo to Dik kok ditanduri kentang hmm. ngene lho Mas nek sak mangsa-mangsa hmm. katokmu suwek kentangmu metak. Menengosik to. Iki tak jelasne. Tak jelasno dhisik kowe ngrungokne. Nyapa to Dik sawoe kok ditanduri kentang? kentang. Ngene lho Mas, nek sak mangsa-mangsa oh. katokmu suwek tandurane kentang metu, kenek nggo tuku katok, ge nutupi kentang. <laughs> Yo ngono kuwi. Nek kentang boleng kabeh lho kok iso. Wong rumah oh. tangga sing rukun. Wis rabi perang. Wis anak. Duwe Anakmu ya wong kethek Mas. Bih. Jenenge iki wis dadi apa jek bocah? Isih bocah, lanang apa wedok? Anu wedok kembar Mas. Lah anakmu wedok kembar. Heeh. Uh -uh. Jenenge sapa? Jenenge Nini Erlina karo Nunu Erliana. Nini Erlina karo Nunu Erliana. Celukane? Nini karo Nunu. Celukane Nini karo Nunu. Mek sing Nini, Nini iki putih kaya ibuke. Lah Nunuke? Nunuke ireng Mas. Dolan ta ben ngerti anakku. Anakmu wedok kembar. Jenenge uh -uh. Nini Irlina, karo Nunu Irliana Celuke Nini karo Nunu. Nek sing Nini, Nini kulitnya putih kaya ibuke. Lah Nunu e? Nunu e Wireng, Mas. Sumpah Rambut Nunu e. e sapa? Nunu e. bojoku. Eh, eh. <laughs> <laughs> Nunu e anake -an Anake bojoku. Lah kuwi. Lah Nini karo Nunu e. ya jadi ayu nini mas hei. tapi ini calon lanang dolan sih digulir orang nini eh lapa nih nunu eh padahal ayu nini tapi bang lanang lanang sih digulir i eh. nunu eh nunu eh siapa nunu Joku, hei, hei. Lo, eh bujuku <laughs> eh nunu anak anu, bujuku lah aku kurungu kabar jari ingin anak kecelakaan lah tiba pak camat anak aku, loh nini karena nunu ini gue pak sepeda motor lah kok teng perapatan tiba pak ah tenan mas, ini e rapie pie mas nah nunu e? nunu e bundas kabe ini e gapapa ya? gapapa nunu e bundas lecek abuah gede loh lah wong wong akhirnya wong wong, eh nunu e kenapa nunu e alorot? akhirnya nunu e dipijeti mas, be wong wong wi nunu e dipijeti? iyo nunu e siapa? nunu e... ha ah, ah, ha ah. ha a, e bojoku lah <laughs> Wui, Uwa ngomong kok sopating pecothot lho. penting siji Mas. moga eh, muga anggone Desa Wonorejo kene nganake peringatan Maulid Nabi, amin. iso pikantuk syafaate Kanjeng Nabi. Insyaallah barokah sedoyo warga Wonorejo, khususnya Dusun Sampang Lor iso mungguh haji tindak nang Mekah kaya Pak Kades, Pak Haji daun Amin, kabeh haji didongakne. Amin, amin. amin. Somben iki nek awake dhewe haji eh? iki haji sokeh. opo uh. kuwi merga disoko ngare wong akeh oh iya haji iya haji sokeh heeh padha karo tanggoku apa omahe kutho lah kok kena dalan tol akhire wis munggah kaji dadi haji apa mansur lah kok iso halamane kena gusur oh halamane kena gusur uh -uh. haji mansur tanggoku baradol sawah munggah kaji muleh dadi haji wahyu lho kok iso mas merga sawah payu oh iya Tidak pedukar tanggoku. Tanggomu apa? Biar banci mas. Banci? Terus insyap, sadar. sadar. Akhirnya muka kaji, nemekah. Dadi ne haji? Mut mainah. kok iso? Kulino ngemut, barang sirang genah. Alah, <laughs> <tuh> mugo kena tot. Wong e jan lhaki, kok iso. Ya didongakne ae muga uh. margo masyarakaté guyub rukun, ayem uh. tentrem, manggih kawilujengan katentraman lan kabagyan. Amin. amin. Mas B awake dhewe sawetara nek ndhuring dhuwur panggung, wong iki nek kesuwen iki ora Bapak Ibu ingkang rawuh, sadurung awake dhewe nyuwun pangapunten, uh -huh. akeh kurang akeh luputé nyuwun pangapunten ingkang agung. Sepisan malih kula senes Kiai, kula senes Ustaz, senesmu balik kula namung seniman, seniman ingkanng Insya Insyaallah gandul sarunge alim ulama gandul sarunge Kyai sarang-sareng kalian Ahhul Sunnah Waljamaah sarangng-sareng Nah Datul ulama sarang-sareng les bumi ngeraketanego ao lan budaya supados guyub rukun Negara Kesatuan Republik Indonesia kata kirangi pun kaah lepati pun Juan pangabuntening ke Agung Suukron Bil hontum Walkhoiri wabara hati wajahhul wa mufik wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Oh, Niki doa nek daerah-daerah liya ngoten nika itunge benten. Sak doane nggih, nggih nyuwun pangapunten sak saged kula. Radhiyallahu syafaati sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad wa ali Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. hamdan syakirin hamdan naimin hamdan yuwafi yukafi yuqafi masjidah ya rabbana lakal hamdu hamma bakili jalali wazika wa azimi sultanik rabbana takobal mina inaka anta syami Allah alim rabbana dhulamna angfussanah wa ilam takbir lana wa tarhamna lana kunnan minal khasirin rabbana latu siklubana ba'dahid hadad lana wa ablana miladun kurahmatan inaka antal wahab rabbana hablana min wazinah wa dhuriyatina a'yun waj'alna lil mutakina imamah Allahumma inna nas'allahu ka selamatan fidin wa afiatan fil jazat wa syiatatan fil ilmi wa barokatan fi rezeki wa rahmatan lil maut wa mahfuratan ba'dal maut Allahumma hawwin alaina fi syakaratil maut wa najata minan nar wa idzal kisab Allahumma firli wali walidayya wa rahmah Muhammad rabbayani syahura Allahumma firli wali walidayya wa rahmah Muhammad rabbayani syahura Allahumma firli dunubi wali walidayya wa rahmah Muhammad rabbayani syahura salamun haula min rabbir rahim wa tasyal mujarimun hasbunallahu wa ni'mal wakil mal maula wa ni'man nasir hasbunallahu wa ni'mal wakil mal maula wa ni'man nasir hasbunallahu wa ni'mal wakil limal maula Ibrahim Rabbana atina fi dunia hasanah wa bil akhirati hasanah Wahina ada adzabannar Wahina ada adzabannar Wahina ada adzabannar wa al jannata wa al abrar ya asis robbal alamin subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasibun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin lahumul fatihah dan disampaikan terima kasih Kak Gemca Yudo bersama teman-teman semuanya dan tentu juga kami sampaikan ucapan terima kasih untuk Forko Bimca Kecamatan Gadusari beserta Bapak, Bapak Kepala Desa dan segenap jajarannya terima kasih juga untuk seluruh panitia yang sudah kerja keras luar biasa pemuda-pemuda dari Sampang Lor Matur Nuwun luar biasa terima kasih untuk seluruh jemaah Bapak Ibu yang luar biasa mengikuti peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1441 Hijriah dari sore tadi sampai dengan malam hari ini semoga ngaji bareng Cak Yudo bahagia uh, malam hari ini bermanfaat hey.